Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu aku. Welcome back guys. Ki aku neng Sukosewu guys. Sukosewu guys. Sopo sing di pacar jalan itu thank you.
suara. Dodolan rene ning Sukosewu asri. Hawane sejuk. Guys, ngono ae ya karo aku. Wis. Besok neh disambung neh ya. Wis. Aku arep nang Magetan. Ya, wis donga dino ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.